matur suwun wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut tatak lakune ning jaba banter tenan angine saya dewasa ra ngenteni badai tarang nanging sinau nari ning tengah kadaden tenan duwe omah sing ra berisi kebakat tresnan kebakat kasih lan sayang sok gede harga tadi apa ya yang lek aku tadi pengendang wae aku
pantang rasane ati kang nandang sangiting liyan hanyawang aku kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacoba senajan uripku rego
Senajan biyen mung iso nyusake Pak Ibu ing ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bukti kanggo keluarga kowe kuwi anak-anak kerjamu mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gedhe jen kata luputku kula nyuwun pangestu Campur Sari App Liwel Yen turung kramika arep turu adem kangenan saben dina iso mangan saiki aku wis gedhe iso golek duit dhewe senajan biyen mung iso nyusake Pak Ibu ing ngapurane saiki aku wis kerja senajan uripku rekoso ikhlas bukti kanggo keluarga kowe kuwi anak-anak kerjamu mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gedhe jen kata luputku kula nyuwun pangestu kowe kuwi anak-anak kerjamu mung turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rekasane rawat aku nganti gedhe jen kata luputku kula nyuwun pangestu jen kata luputku kula nyuwun pangestu kata klentak-klentu kula nyuwun donga restu biyen padha sekolah mergo kahanane susah bapak dadi wong sing genah Sambar Sari Bribe
Angitung tembang suci yang semi sajroning sepi cahyamu amat dengi saratri dadya kembang ati.
kaya duweni wis kadung sepenuh hati sepule mong baleni isinan terulang lagi bola bali dolanan bola bali wis kapusan janji manis nalika tulus kok mong sih nganggur wae sakno pancene mong pengangguran durung ono penghasilan esok turu sore ngopi wengine dolan sementara durung kerja
pati